Jagat kebak sesambat. Awit budi dayane manungsa kang nerak garising syariat. Ora wedi dosa kelawan walat tan metung rengkaning jagat. Nadyanta nglangkahi kudrat watone kuat nglawat mbuh dadung mbuh kawat tekate mlumpat mburu dalan maksiat. Bebasan derajat pangkat wis oncat, nyawa wis arep pecat, esuk sambat sore sekarat, ewadene males mertobat. Ing mangka wis ana tengara lamun makarya minangka sarana nyadhong paringe kang kawasa. Ya mung bawane watak srei, ora ngudi ajining diri, mung nguja karepe ngati, lumuh ngaji sungkan aliti, kakean melek gendong lali. Lumuh amal mentingke royal, nyukupi butuhe karep, kerep korup mung golek kurup. Kelakuane kaya wong wasis, tanduk aris ulat manis, pamriye mung golek klimis kanggo nutupi lambene sing lamis. Nanging eling dieling, lamun kridaning manungsa tan bangkit ngasorke purbane kang kawasa. Sugih miskin apes murka bejo cilaka minangka sandangan. Sapa temen kajen keringan, sapa selingkuh bakale kewirangan. Urip ana donya mung kari milih dalane. Dadi wong nekat apa wong nrima, ngujo ilat apa njaga aruming asma, murtad apa ngrasuk agama, dadi wong jahat apa pilih dadi wong utama. Semar bangun kayangan dadi lakon wiwitan sak rampunge lebaran. Aja mung bangun lair nganti batin lan jiwane ora kepikir. Gara-gara pedhut peteng ngalimputi praja Ngamarta. Kawula cilik dirampok bandane, wong cilik dibegal nyawane, ditindes nasibe. Ayo mlayu. Hei, oh. Hei, hei. Ayo. Oh. Hey. Aduh. Aduh. Aku arep kok kapake. Mingkemo cangkemmu. Kowe kuwi wong mung wong mlarat. Becik padha manuta aku. Tak wenehi dhuwit, tak cukupi butuhmu, watone kowe gelem brontak marang negaramu. Yo. Brontako aning negaramu, negara Ngamarta. Padha ngenekno unjuk rasa kang cekak cukupe Puntadewa dikon leren anggone dadi ratu ana negara Ngamarta. Yen kowe wani, yen kowe wani brontak ana negaramu, Bakal tak mulyake uripmu. Ora sudi. Aku ya ora sudi. Senadyan aku wong melarat, ning aku ora wani nerak pranatan. Prabu Puntadewa kae ratuku sing tak tresnani. Mokal bisa dadi ratu yen ora ditresnani karo para kawulane. Bangsat kakean bebangal, kelakon mati dening aku. Mati dening aku. Aduh. Weh. Lah toblas. Aku Patih Sengkuni ya Arya Suman, patih sak donya sing paling jujur dhewe. Preman-preman bayaran sing tak kon gawe rusuh ana negara Ngamarta gagar wigar tanpa karya. Konangan karo anak-anak Pandhawa. Ya. Ya. Sengkuni ora kurang akal anggone bakal golek cara murih ringkihing Pandhawa. Pandhawa dicara kasar ora kena. Tegese kudu nganggo cara alus. Sengkuni bakal ngerangkul wong-wong sing dipercaya lawan para Pandhawa. Wingit pasemone wibawa kekuwunge ngedap-edapi cahyane. Hanenggih punika ta pamonge tanah Jawa Sang Semar Badranaya. Sang Semar mung bisa angelus dada hangunjal uswa, dupi mirsani kahanan aning jagat raya. Kathah kang samya cacat cinacat, rebut bener adu otot, satemah dadi sandungan ing reh gegayuhan. Nanging Sang Semar wis datan samar marang mobah mosi ing kahanan. Amung mesem ningali gelaring kawontenan. Tekating batin Sang Semar arsa ambangun kayangan, kinarya dandan-dandan mental kang sarta moraling para bebrayan agung. Niate Sang Semar genya badhe hambangun kahyangan, gawe geger nganti sumundul ing akasa. Satemah tetungguling dewa nenggih Bathara Guru utusan kelawan Bathara Indra lan Bathara Brahma kinen hamerpeki Sang Pamong Tanah Jawa. Sumareka den prayitna ya Mas ujung jari ramane tale rundane kalapa gone wicarane. Sumareka den prayitna semurire eka ambale titiyani kantayani ong Trisanya purnama sasi gilar gilar Semedi ning tengahing latar milangana lintang Bima Sakti. Ong mbegegeg ugeg-ugeg sadulita hemel-hemel lae lae layak prenjake padha ganter jagone padha tarung yen ora kleru panyawangku iki kaya Bathara Indra lan Bathara Brahma kang sowan ana sudungku Karang Kadempel kene. Nuwun inggih Kyai, kula pun Indra ingkang abiyantara sowan dhateng jengandika Kyai Semar Badranaya. Kula pun Brahma ingkang sowan Kyai. Kok kadingaren? Kok kadingaren kowe para dewa gelem saba omahku sing mung ana dusun kene? Mokal yen kowe rene kabeh do ora ana perlu Indra lan Brahma. Kyai, kula namung dipun utus kaliyan Rama Pukulun Bathara Guru ing kahyangan Suralaya. Dadi kowe sing mrentah ana ing kene Bathara Guru lakar kados mekaten. Lah banjur mekaten. Sakmangke kayangan Suralaya nembe geger. Kayangan Suralaya ketaman goro-goro kagiri-giri. Mubal endute si Blegedaba. Ngakak tutuke kumitir petite Sang Hyang Nagaraja akarya bingung bilunglungan para hapsara miwah hapsari. Kyai, sareng dipun teliti kanthi permati kayangan Suralaya saged geger. Tinemunipun jebul punjering geger dumunung wonten papan Karang Kadempel mriki Kyai. Awit paduka Kyai Semar Badranaya kagungan niat badhe hambangun kahyangan. Kula pun Indra menapa dene Brahma diutus kaliyan Rama Pukulun Bathara Guru kinen nakyenaken kabar punika. Paduka Kyai Semar badhe mbangun kayangan kala wau punika kabar ingkang bener menapa kabar ingkang kabur Kyai? Kaget risang kapirang urinangkul kinempit gempit dosa ngretnaning bawana ing Semar wis ngira yen para dewa mesti bakal meratitisake perkara iki. Ya. Ya. Pancen tak dodo. Kuwi kabeh mau kabar sing bener kalamun to aku bakale mbangun kayangan heh Indra lan Brahma. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Duh Sang Kyai. Sejatinipun menapa maknanipun paduka Kyai kok ngantos kagungan niat badhe hambangun kahyangan kala wau. Punapa paduka Kiai meri kalian panguwasa tunggal Kahyangan Suralaya ingkang dipun asta dening Rama Pukulun Bathara Guru. Menawi paduka Kiai Semar meri kang sarta milik Rama Pukulun Bathara Guru purun masrahaken Kahyangan Suralaya sakwutuhipun dhateng paduka Kiai Semar Badranaya. Nanging Kiai, menawi paduka Kiai badhe mbangun kahyangan piyambak wonten Madyapada, maknanipun paduka Kiai Semar badhe ngembari panguwasanipun para dewa Kiai. Ah, aja cetek sing dadi pamikirmu heh Indra. Babar pisan atiku ora ana rasa meri senadyan ta sak mrica binubut. Aku ora pengen nglungguhi kahyangane para dewa. Aku ora milik karo panguwasane bapakmu ya kuwi si Bathara Guru. Lajeng Kiai Semar badhe mbangun kahyangan menika dasaripun menapa, wewatonipun menapa? Indra lan Brahma kula wonten dawuh. Sing arep tak bangun kuwi dudu kahyangan tata lair utawa kahyangan sing magrong-magrong, ning kabeh mau mung pralampita utawa simbol. Sing tak karepke mbangun kahyangan kuwi Semar arep bangun jiwane para manungsa, nata rasa lan dandani morale para bebrayan agung. Merga apa? Merga Semaraning jagat raya iki wis dikodratake dadi pamonge wong tanah Jawa. Wis sak trepe pamong kuwi momong kawulane benerke sing kleru, njejeke barang sing bengkong, ngelingke sing padha lali. Semar yen kon nyawang kahanan saiki, aku wis ora mentala Indra, aku wis ora mentala Brahma. Apa maneh kemajuane jaman saiki wis ana barang sing gedene nggur sak gegem sing gunane kanggo nyedhake wong sing adoh. Kuwi wae para manungsa ora bisa nggunakake barang mau kanthi bener becik. Malah ana jerone barang mau isine mung kanggo ngelek-elek lan nyacat padha umating pangeran. Kok gampang mendunguk salahe wong liya? Ngopo kok ora gelem dandani kayangane dhewe-dhewe? Kok ora gelem mawas diri, ora gelem mulat sarira hangrasa wani? Indra Brahma. Dadi niatku sing bakal bangun kahyangan iki mau ibarat wong lara, aku sing bakal golek tamba Indra Brahma. Pranyata luhur ingkang dados gegayuhan paduka Kiai Indra nyuwun pangapunten awit saking kutunge ngraos cubluk ing pangertos. Kowe ora kleru. Merga kowe mung dapur utusan. Kowe mung dikongkon. Malah saiki tak jaluk anggone Semar duwe niat mbangun kahyangan iki, bantunen ya. Bantunen ya Indra lan Brahma. Menapa ingkang kedah kula bantu Kiai? Punapa ingkang kedah kula bantu Kiai Semar? Mangkene iki sajake aning madyapada wis akeh manungsa sing padha kelangan kiblating kautaman. Para pejabating negara racake wis padha lali karo dasaring negara. Kamangka kamangka ya mung kanthi dasar negara kuwi mau, pejabating negara bisa nentremke negara miyang para kawulane. Sentana Praja saiki wis ora mentingke kawulane, ning sing dipentingke mung kaperluan pribadi lan golongane. Satemah ngentengke marang sambat lan panjeriting kawula cilik. Mula melu-melu ngelingke marang manungsa kang padha lali marang kewajibane. Semar percaya. Semar percaya. Dewa duwe cara dhewe anggone bakal ngelingke marang titahe. Nanging tetepa nganggo cara kawicaksanan. Yen iki mengko bisa kasembadan, tegese Semar ora rugi anggone duweni ancas bakal mbangun kayangan. Prawaca dawuh pangandika paduka wa Kyai kalilan Indra nyuwun pamit badhe nindakaken jejibahan menika. Kula pun Brahma ugi nyuwun pamit wa Kyai, duga-duga ginawa ati-ati aja nganti kari Indra Brahma. Petruk, Bagong mrene yo. Dewa-dewa sugata marang soreng prang ngudani aroma arum ngendan wing ngawiyat Narada ngepalani ung. Ah, Petruk, wonten dawuh Bapak. Bagong, dalem Papa. Edeh, edeh Papa. Kowe bocah loro tak timbali mergo ana kewajiban sing kudu mbok lakoni bocah loro. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Papa? Napa ken latihan garap lagu anyar? Siji aku, loro sing demungi seneng nek mecahne notasi lagu anyar. Ora, ora. Lah lajeng napa, Pak? Dina iki kowe bocah loro budala ana negara Ngamarta ya. Sowana Sowana pepundhenmu para Pandhawa. Matura kelawan bendaramu yen Semar arep nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Eh. Jamus Kalimasada? Ya, kanggo napa lho, Pak? Tak gawe syarat nggonku bakal mbangun kahyangan, Petruk. Nggih nguntal ora enek reka-reka mbangun kahyangan. Bagong aja crigis. Kowe bocah loro durung ngerti karepku. Mengko nek aku wis kelakon nyilih jimat Jamus Kalimasada, kowe rak ngerti dhewe apa karepe bapakmu iki. Apa karepe bapakmu iki kok bakal duwe gegayuhan bakale mbangun kayangan. Mengko nek kowe wis kelakon boyong Kalimasada, kowe engko mesti ngerti karepe bapakmu. Bidal sakniki bapak. Iya Petruk. Kula kalih Bagong tok niki. Kang Gareng mboten dijak. Garenge engko metu limbukan. Cah loro tok, Truk, cah loro tok. Cah loro tok. Awake dhewe tim. Semar kon gawe kaos kuwi. Gawe kaos apa, Gong? Berhubung tokoh utamane Petruk karo Bagong kon gawe kaos tulisane Pet Gong. Petruk Bagong. Iya, iya. Saiki kan usume ngono kuwi. Heeh, iya. Lambemu ra. Wis aja kesuwen. Enggal budala. Enggal budala lumarap ana praja Ngamarta sowan para satriya-satriyaning tanah Jawa. Ya kuwi bendaramu para Pandhawa. Nyuwun pamit bapak. Lebda ing karya Petruk lan Bagong. Kang santosa. Paman Bronto gegarane angritu jroning ati prasat nandang Abimanyu Goro rupa Risedeng nalendra Yaksa alalaku Ong Kalmang lalya ingkang ambira marang ranga ngisih siung hametu prabawa ong latala bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan kece, kece wali kece sadat setan wali kobra. Adhiku di adhiku Yayi Dahana Sari. Tak sawang sawang-sawang kowe kok kaya wong bingung apa ana sing kok pikir? Wayah mangan kowe ora mangan, wayah turu kowe ya ora turu. Ragamu saya kuru, janjane sing kok penggalih iki ya apa? Mara gage matura kelawan kakangmu aku Prabu Goro Dahana. Kakang, Kakang Goro Dahana, piye Dahana Sari? Ing palungguhan iki adimu lagi nandhang Kunjana papa, Kakang. Kunjana papa? Iya, Kakang. Kunjana kuwi tegese edan, papa iki tegese lara. Lire lara kedanan utawa nandhang kasmaran. Pancen bener, Kakang, pancen bener. Lah dalah. Lah banjur bocah lanang ngendi sing kuwawa njirep rasamu, Nduk? Wis ana telung candra iki tegese telung wulan. Aku impenan wong lanang sing baguse ora njamak. Dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja. Ya mung wong lanang kuwi mau sing tansah ngridu jroning pikirku, Kakang. Nanging kok emane kabeh mau ana sajroning pangimpen. Emane kabeh mau mung ngimpi. Upama ketemu langsung lho yo, wis tak ambungi. Kosik to, kosik. Kowe iki dadi bocah wedok mbok aja ngetek kae. Wong durung ketemu karo sing kok karepke kok wis nyosor ae. Dadi wong wedok ki mbok sing ngajeni karo awake dhewe. Banjur wong lanang sing kok karepke kuwi mau saka ngendi lan jenenge sapa? Slendro sing dadi rasaku, Mbah Tarkun. Kakang. Yen manut pangimpenku, priyayi mau saka kasatriyan Plongkowati jenenge Raden Abimanyu, Kakang. Piye? Abimanyu edan. Wah, Abimanyu. Hey! Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana margana ong samirana lan marahayang panca bayu wisikan pagulingan lima. Bareng aku kandha Abimanyu, Kakang Goro Dahana kok mbranang sing dadi pasuryane. Ana apa, Kakang? Oh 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 oh, Dahana Sari, Dahana Sari. Kowe aja ngukur borok lawas. Kowe ngerti apa ora Abimanyu kuwi sapa? Abimanyu mono trah negara Mandura krana Abimanyu kuwi anake Dewi Sembadra. Sembadra kuwi adine wedok Prabu Baladewa. Dene Prabu Baladewa kuwi nalendra ing Praja Mandura. Kamangka kamangka sejarah wis nyeritakake negaraku utawa negara Parang Hakni kene iki biyen kalebu ke bawah wilayah negara Mandura sing dipimpin kelawan Prabu Baladewa. Satemah negara Parang Hakni kene sembada pisah saka negara Mandura lan mardika madeg negara dhewe. Dadi yen kowe kepengin gandeng asmara kelawan Raden Abimanyu sing isih kalebu trah wong Mandura, padha karo iki mengko bakal mbaleni sejarah lawas. Ora wurunga negara Parang Hakni kang wis mardika dhewe iki mengko bakal dadi gedhi bale wong Mandura. Aku ora sudi. Aku ora sudi yen kowe gandeng karo Abimanyu. Dahana Sari. Duh sotyaning sun Gusti. Margiyuh lara asmara. Orang-orang ngubung mangarang. Kakang, Kakang Goro Dahana, panjenengan apa ora tau krungu ana tetembungan tresna iku wuta? Tresna kuwi ora bisa dipeksa. Merga tresna mono uruping jiwa luhur. Yen mung gagas perkara negara Mandura lan negara Parang Hakni, tak kira ora ana rampunge. Yen aku kelakon sesandingan karo Raden Abimanyu, malah tak kira bisa dadi dalan rukune ing antarane Praja Mandura lan Paranghagni, Kakang. Ora ana tembung rukun kanggo trah negara Mandura lan negara Mandura kuwi dhewe. Yen kowe rabi karo Abimanyu, sisip sembire luput katuranggane pengapesan utawa kelemahan saka negara Paranghagni malah bisa disebar ana negara Mandura. Wekasane negara kene bakal gampang dibedah karo wong Jaban Rangkah. Aku ora condong, aku ora rumojong yen Siadi Dahanasari bakal sambung tresna kelawan Abimanyu. Ya, ya Kakang, iya. Yen pancen Kakang ora sarujuk ora dadi ngopo. Nanging Dahanasari yen wis kadung tresna wani nekate. Kapal ngono mlumpat karanteya medhot. Aku njaluk pamit bakal ngupadi Raden Abimanyu, Kakang. Wah, salah. Dahanasari, Dahanasari. Wah. Mogok belung rene. Wah. Rumah Mayun Sang Yaksendra Gara rupa mangeses kadyangin bang sempal kaprapal selo-selo kaplasa satulung mayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga-jaga bumi. Iwang titi kala ludra Mas Patik raja dewaku abdiku sing tak tresnani. He Togok, kula wonten dawuh sinuwun. Sinuwun Prabu Gara Dahana nimbali keng abdipun Togok Teja Mantri. Lan kowe mbilung siap juragan. Marmane kowe sakloron adoh ndak awe cerak saya tak raketake merga ana babakan kang bakal rinumpaka marang Togok lan Bilung. Prakawis menapa lho sinuwun? Kok sajak wigati kang abdipun Togok Teja Mantri sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nengga rumentah sabda pangandikanipun sinuwun Prabu Gara Dahana. Mangkene Gok, ing ri palungguhan iki aku tinangisan karo adhiku wedok ya kuwi si Dahanasari. Merga dina sak mengko adhiku Dahanasari lagi ke Taman Kunjana Papa. Kunjana Papa? Iya Gok, Kunjana kedan papa ki lara, tegese lara kedanan. Oh, sedang jatuh cinta. Ya. Bener lho, bener. Lah priya pundi sinuwun ingkang dados gantilaning manah Ndara Ayu Dahana Sari. Bocah sing dedeke ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja. Satriya saka Plangkawati kang aran Raden Abimanyu. Nanging adhiku Dahana Sari nganti tekan dina iki durung nate ketemu karo satriya kuwi mau, Gok. Dahana Sari mung ngawruhi satriya mau lewat pasupenan utawa pangimpen. Nuwun sewu kesinuwun. Pranyata pangimpen Keng Rayi Ndara Dahana Sari niku mboten salah. Satriya Plangkawati ingkang dedegipun ngringin sungsang pengawak Guwaya Teja menika jagat mboten wonten kalih inggih namung Raden Abimanyu. Raden Abimanyu niku atmajanipun panengah Pandhawa ingkang kekasih Raden Arjuna utawi Raden Janaka. Mangkono, Gok. Inggih. Nanging nyuwun sewu, menapa dipun keparengaken kula matur piye, Gok? Cecak nguntal cagak, cebol nggayuh lintang. Tegese tangeh kelakone. Sababe apa, Gok? Jodoh tali mangsa menika sampun dipun tata kaliyan Gusti ingkang Maha Nasa. Nyuwun sewu. Raden Abimanyu menika satriya ingkang gentur tapane, manteng semedine. Asring sanget nampi kanugrahan saking para Jawata. Lan malihipun Raden Abimanyu niku sipating satriya ingkang bagus pasuryanipun, ora beda wadoh kaya bapake. Lah sakniki kosok baline. Kang Rayi Dahana Sari menika sipating raseksi buta wedok. Niki mengke Ndara Dahana Sari yen tetep malang-malang kaya perbatang, mentang-mentang kaya gendhewa, tetep bakal ngrabekke Kang Rayi Ndara Abimanyu kaliyan Ndara Dahana Sari, tegese nerak kodrating dewa, saged kena siku denda lho Sang Prabu. Aku nggumun ki Kang Togok. Nggumun piye? Adat saben yen wong lagi kasmaran sing ngoyak-oyaki sing lanang. Lah iki nek sing memeti kok sing wedok. Apa kira-kira wis gatel njaluk dikukur tenan ya, Kang? Kira-kira apa ya ngono ya, Lung. Cara wong tuwa mbiyen ki nek ngarani wis berahi. Ayo kabeh ki ning ana titikane, ana tanda-tandane. Yen wong wedok kae wis ngancik dewasa kok wis brai, kuwi tanda-tandane utawa titikane, kuwi nek turu ki irunge rada mruntus semu kringeten ngono kae. Kuwi tandane wong wedok nek wis dewasa, wong wedok nek wis brai karo cah lanang. Kuwi nek wedok. Heeh. Lah yen lanang, ah nek lanang ki malah gampang. Bocah lanang kok kirane wis dewasa, bocah lanang kok wis brai karo wong wedok, kuwi titikane aduse rada suwe, Kang. Rada suwe. Heeh. Terus bar adus ngono jajal tilikana. Sabune sing tengah bolong ora. Wah, sampluk bosok. Ngono ndadak ngentekne sabun. Nah timbang jajan ngentekne duit. Wis cukup. Wong loro aja padha kakehan gunem kang tanpa guna. Cekak cukupe aku ya ora sarujuk yen adhiku bakal kajatu krama kelawan Raden Abimanyu. Merga Raden Abimanyu mono trah saka negara Mandura kamangka negara Paranghagni kene iki biyen klebu wilayah negara Mandura. Aja nganti negara sing wis merdeka, negara sing wis mandireng pribadi balik dadi gedhi bale negara Mandura. Mung merga nuruti katresnane si Dahana Sari. Bocah Temenggung, kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun. Kirapna wadyabala saka negara Paranghagni. Saperlu ngupadi tulungane adhiku Dahana Sari supayane gelem bali mring negara Paranghagni. Kereken gendera barbang, Bareng-bareng anggonmu tumandang. Nok nok nuwun inggih, amit madal pasilan sinuwun. Budal dina iki.